Rawa rontek. Rawa rontek, Ravena. Sudah? Iya. Nggih, matur nuwun Mas Rizky dan juga Mbak Wulan. Karena momen ini tuh tidak bisa diulangi. Betul, Mas. kalau bisa. Momen ini tuh setahun sekali. Jadi itu kita harus seumur hidup sekali. Kene setahun sekali. Ora nek kuwi Agustusan apa piye? Seumur hidup sekali. Ndak tanggoku kayak setahun pisan. Loh, wis bene. Terap bendino kayak. Mbok menawa kuwi rezekine akeh syukuran apa liyane kok malah. Oh ngono ya. Ayo Mas Freddy. Ayo Mas Freddy kene. Iki temu kangen karo adimu. Ini ambumu aku wecut to Mas. Pancen yo rewang lho, Nok. Hah? Pancen yo rewang. Rewang ket mau berarti. Berarti kita mulai engko bengi. Sesuk isu. Ngenteni Mayang Karabar ya. Mayang Karabar, heeh to. Terus ngewangi Saisa. Oh ngono. Terus dibayar Kak? Heh? Dibayar. Rewang kok dibayar. Ora ya. Aku lek nyawa wong loro nyanyi